Sugeng rawuh. Ing panjlentrehan iki, kita bakal ngrembug siji bab sing istimewa banget, yaiku pepindhan. Iki cara sing unik lan endah saka budaya Jawa kanggo neleng donya liwat basa. Dadi, iki dudu mung ukara biasa, nanging seni. Seni nglukis nganggo tembung. Coba dibayangke, suarane gabah sing pating kemrosak ning wajan. Piye? Mlumpat-mlumpat, ora karu-karuan, blas ora iso mandeg. Nah, awake dhewe iso melu ngrosake polahe sing rusuh lan ora tenang kuwi. Iki lho dudu mung sekedar ngomong, wah wonge kok ora iso meneng. Tapi, luwih saka kuwi. Kita diajak melu ngrasake keresahane. Lah iki lho kasektene pepindhan. Iki pitakonan sing mesti kita alami kabeh toh. Kadangkala kita pengen cerita, tapi kok rasane tembung-tembung biasa kuwi kurang ngepok. Lah kepiye carane ngungkapke rasa sing luwih jero? Saben budaya duwe caranya dhewe-dhewe. Nah, ing tanah Jawa, jawabane yaiku pepindhan. Iki seni nyambungake sing orang katon karo sing katon, kanggo nggawe makna sing luwih sugih lan jero. Tadi, kepiye carane ukara sing ketoke sederhana koyok gabah diinteri kuwi kok iso duweni makna sing kuat banget? Wah, ayo kita bedah bareng-bareng. Kita bakal muka rahasia ing walike dasar lan struktur seni perumpamaan Jawa iki. Intine kuwi yo perbandingan, bener. Ning elingo, iki dudu perbandingan sing kaku. Anggepan wae pepindhan kuwi kaya pelukis. Dheweke kuwi ora mung motret apanane kasunyataan ora, ning dheweke nggunakake imajinasi kanggo nglukis rasa. Jadi tujuane kuwi dudu mung menehi informasi, tapi nggawe gambaran sing bener-bener urip lan obah ing pikiran kita kabeh. Coba jelengan tembung-tembung iki koyok jembatan, dadi kunci kanggo mbukak lawang pepindhan. Tembung koyok, pindho, lan lir kuwi duduk tembung biasa. Iki koyok tembung sihir sing ngentukke kita nyebrang saka donya nyata menyang donya imajinasi, nyambungake rong gagasan sing beda dadi siji gambaran sing wutuh. Oke, dadi saiki kita wis ngerti apa kuwi pepindhan lan carane ngenali. Pitakonan sak lanjute, kanggo apa? Ternyata, iki dudu mung rerengan basa lho. Pepindhan kuwi duwe fungsi sing penting banget ing saben pojok budaya Jawa. Ayo kita tiliki bareng-bareng. Coba bayangna, saka ibu-ibu sing lagi ngrasani tangga ning pasar, nganti penyandra sing ngalem ayune penganten ing upacara sakral. Malah, ing pagelaran wayang, dalang gunakake pepindhan kanggo nggambarake kridane para satriya, la iki nuduhake yen pepindhan kuwi pancen urip lan ngoyot, saka obrolan sing paling santai nganti ing tataran seni sing paling luhur. Nah, saiki wektune kita nyilem luwih jero. Ayo kita buka galeri pepindhan lan deleng dhewe kepiye para leluhur kita nglukis nganggo tembung. Iki nggawe gambar sing ora mung iso dideleng nanging uga iso dirasakake. Manungsa kanthi sakabeh kompleksitase dadi salah siji sumber inspirasi utama kanggo pepindhan. Saka esem sing manis nganti pola sing kurang ajar ora ana sing luput. Pepindhan iso nangkep jiwane manungsa saka sing alus kaya kembang melati nganti sing kasar kaya watu cadas. Ing kene kita iso ndeleng kerong kutub sing beda banget. Siji sisih kaendahan sing luhur dibandingi karo Dewi Ratih, Dewi Rembulan ing mitologi Jawa sing dadi lambang ayu sing sempurna lan alus. Terus ing sisih liyane nesu sing paling primal, kalaet babon macan sing nglindungi anake. Iki dudu nesu biasa nanging nesu sing lahir saka katresnan lan siap ngorbanke apa wae. Loro-lorone kuwi ngepok rasa kita kanthi jero banget. Nanging, kebatane pepindhan ora mandek ing bab sing ketok mata wae. Kekuatan paling gedene yaiku kemampuane kanggo nggawe sing ora katon dadi katon. Kepiye carane ngamarake rasa bungah, sedih, utawa kaget? Ayo kita deleng carane pepindhan nggawe emosi dadi nyata. Coba digatekake, piye spesifike pepindhan iki? Bungah ketiban daru. Daru kuwi pulung utawa wahyu sing dipercaya tiba saka langit, dadi iki rasa seneng sing sifate ilahi. Terus nangis kaya roseh. Roseh kuwi luwak,
sing suarane dipercaya ganggu lan renyuhake, dadi iki tangisan sing ora mung sedih nanging uga ngrusak katentreman. Lan kaget tinubruk mong lepat. Kaget kaya ditubruk macan sing salah sasaran. Iki nggambarake rasa kaget sing ngancam nyawa. Saben emosi duwe gambarane dhewe-dhewe sing pas banget. Saka jagat batin, saiki kita pindah menyang hubungan antarane manungsa. Amerga yen pepindhan iso nggambarake emosi individu, mestine ya iso nangkep dinamika antarane wong loro. Apa kuwi rukun utawa congkrah, basa Jawa duwe cara sing endah kanggo ngungkapake. Iki contoh sing apik banget. Kanggo kerukunan, duduk mung akur, nanging kaya Mimi lan Mintuna. Iki ya iku rong kewan laut sing miturut kepitayan Jawa tansah bebarengan lan ora iso dipisahke, dadi lambang kasetiaan sing paling dhuwur. Kosok baline, mesti wae banyu karo lenga, gambaran universal kanggo bab sing ora bakal iso nyawiji. Loro-lorone njupuk saka alam kanggo nerangake sifat manungsa. Kita wis ndeleng contoh-contoh sing endah mau, nanging pitakonan sing paling penting yaiku apa tegese kabeh iki? Nah, ing bagian pungkasan iki, kita bakal mundur setitik lan ndeleng kepiye pepindhan dadi cermin sing gambarake cara pandang donya lan filosofi wong Jawa. Ing kene iki lho dununge jiwane pepindhan. Kanggo wong Jawa, manungsa kuwi dudu makhluk sing kapisah. Urip kita digandengke karo obahe alam, critane para dewa lan prilakune kewan. Kabeh kuwi siji tatanan sing padha sesambungan. Mulane, macan iso nerangke nesu lan rembulan iso nerangke ayu. Iki lho bedane antara ngandani lan nuduhake. Dheweke nesu banget kuwi ya mung informasi. Nanging coba rungokno iki. Jajane pangwowong winga, dadane abang mranang kaya areng sing murup. Kita ora mung ngerti yen dheweke nesu, kita iso ngrasakake panase, kita iso ndelok abange, kita iso ngrasakake bebaya sing bakal teka. Pepindhan ngowahi ukara dadi pengalaman sing dirasakake kabeh indra. Dadi pungkasane cetha banget yen pepindhan kuwi adoh luwih saka mung simile utawa perumpamaan. Iki ya iku seni komunikasi, piranti kanggo ngungkapke rasa kanthi alus lan endah. Liwat pepindhan, kita diwenehi kunci kanggo buka jendela lan ndelang cara pandang donya Jawa sing ngajeni alam lan kawicaksanaan para leluhur. Minangka panutup, ayo kita gawa kawicaksanaan pepindhan iki ing urip kita dhewe-dhewe. Coba sawangan sedelok dina sing wis kok lakoni saiki. Yen digambarake, apa dinamu anteng kaya banyu ing sendang utawa malah riwah kaya pasar ilang gapite. Kanthi jawab pitakonan iki, kita ora mung sinau babagan basa, nanging uga sinau ndeleng urip kita dhewe lan donya saupenge kanthi mripat sing luwih puitis. Matur nuwun.